Tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah, ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono, jebule wong sowan mau njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan, jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka nopo? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mati. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, lara kabeh dadi ulama. Mari kula jak istisqa ora pati gelem. Oh, niku misale udan jare musim. Nak ora udan jare kiai ini ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah, niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, ngejak istisqa ora musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula ora deal, kula niku kiai dadi melok melok deal-deale niku dadi kula. Dadi ora kiai sing ahli falak iku. Ampun, ampun sakniki iki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter, Kang, sedake. Lah, dikritik terus ora ono sing nyalami tembak, dikritik tok atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi, Kang, rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho, nak Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani, Kang, malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat di udan, malaikat bagian udan wis bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Semani sapa? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saya ora rusak perkara kekeringan, tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," sakniki nggih rusak malih, tapi ora perkara ora ono banyu, tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi donga meneh mau didelok tok langit. Allahumma hawalaina wala alaina, mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau dongo. Tapi Nabi mandi nggak rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten. Nah, kita kan aki-aki ra mandi ya. Wis satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo, enteni sabar wis ngono jujur wae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya napa? Iya, sekawan iki. Kharif kula ora Arabe, kharif, robi, sita, soef. Robi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa? Semi. Ora Eropa ya, ora mareng ya, mareng. Robi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami? Terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Mu'in. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngatos sak kilo nggih, Pak? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sama ora tau mikir ngono to, wong ora tau dadi ahli fikih. Mane sakniki menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados Menara Kudus iku riyen muadzin iku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha wae, untung ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere gak kok menara, wonge ning isor. Riyen niku beduk kaya Menara Kudus gak kok dhuwur, Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang, Kang. Speakere ning dhuwur, beduke ning isor, dituthuk nganggo mic. Wes. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane nek ngaten iki al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Kula riyen ndelok film-film Fathu Mekah, riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Lah menek Ka'bah. Kuambine dicuwoplok menek terus wazan. Bukannya tenan, teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, "Bejo bapakku wis mati. La yara hadzal ghurab yas'adal Ka'bah." Ora roh gagak ireng nggahi Ka'bah. Dadi dia wis Islam tapi cek uteke cek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La yara hadzal ghurab yas'adul Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir, Mas. Cek sombong namanya cek. Menganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Jadi kalau suwun sampean nggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni, dialeke umume wong. Dialeke umume wong misalnya ngeten, contoh yang paling gampang nggih. Wong lu nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijima lah kamane, di hubungan intim. Misalnya malam saat ini, malam nopo? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumah nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijima hubungan intim. Lalah esok itu pekerangan, esok itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan, meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui, idahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Bukti ini berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra roh artine Quran jelimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah, tapi nak ora paham blas kan yo sakake Quran terus nerangno jebule. Ora paham. Paham ya? Mulane ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane wa kitabim mubin, demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terjadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap di berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu Pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu Pangeran, nak Allah nyifati kitabe Mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Ya. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika yang dibangun Al-Quran, hujah kan. Ya iku mau, malam iku jadi jima. Esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sampai takut, lah nak mani ini jadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ketiga rabi meneh. Terus suwe-suwe gak anak-anake sapa jajal? Muni anaknya yang pertama ya rawan ra dadi, anak kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, wong kok DNA aku suwe kesuwen agama ono ngentesi DNA apa? Agama ku mau bingung ben jelas baroatur rohim ada iddah. Ya ada nopo? Lah iku maksudnya Quran. Jadi mulane kula nate roh berita ya, orang medis Israel itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel ada yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mereka wow, iddah itu jelas kan. Kalau min dzawatil haid, kalau yang masih haid, iddahnya tiga kali masa suci. Berarti mengalami dua kali apa? Haid.